Gong, tak ajar lho kowe gong. Ora disurung-surung ki abot tenan. Aku kira nyurung kok karang mlaku muthi-muthi rada cepet. Weh. Iki tiba ya. Kowe iki cerewet. Nyambut gawe kok ki ngomong ora. Yo, Waduh. Ngopo, Gong? Aku kejegrong. Oh iya. Yo tarik yo. Nah, terus yo. Lho kok saya abot ora apa-apa ya. Yo terus. Terus. Wah, abot tenan ya, Tru. Wis jan nganti gembro leren sik. Rasan kok ndak malah rampung-rampung rasa leren barang wis. Wis ngono kuwi wae terus ya pokoke angger alon-alon. Waduh ngronjal terus. Bong tak